Mungkar nakir malaikat Kang, ngadepi mungkar nakir gampang pun. Penting sampean mukmin ikhlas wedi sampean tutup wedi. Mulane sampean hafal Quran tambah wedi. Mungkar nakir disentak nggih wedi. Masyhur teng kramate Sayyidina Umar. Habib alim nak cerita niku masyhur. Termasuk kramate Sayyidina Umar, Sayyidina Ali pas Umar kapundhut iku donga juk muka syafah. Kepengin roh mletene Umar tok akhirat ta ora. Mletene ngono ning donya tukang nyentaki wong tok akhirat ta ora. Jangan-jangan nak ketemu kan akhir jicing wedi mulai. Walhasil Sayyidina Ali ku muka syafar roh pas Umar ditakoki mungkar nakir. Mungkar nakir teko dengan wajah sing duha ilani, wajah menakutkan. Digambarkan matane ku kaya kendil sing terbakar merah. Teko tek disontak ambek Umar. Kamu tahu menghadapi siapa? Saya ini temannya kekasihnya Allah. Maksudnya aku ini temannya Muhammad kekasih. Gue sing sopan mbak aku. Menyirai mungkar nakir. Disentak toko pertama disentak. Malah jadi Sayyidina Ali nyentak kok nganti tok akhirat. Jadi mungkar nakir disentak sampai mbek sinten? Umar. Matur pangeran Gusti niku kok nyentak kula padahal kula sesuai prosedur. Sebab pangeran didhawuhi mulane wong dikira-kira mosok ngadepi kancane kekasihku mbok padakno mbek wong liya. Ah macak sing apik, macak. Akhirnya takut yang ngapunten gitu. Wah karena akhirnya mending ngapunten. Seramu tuh ternyata. Wah repot. Ya karena malaikat itu ya hambane pangeran. Dan saya pernah ngaji di sini cerita dan ini ada sanadnya. Tenggine tafsir Ibnu Katsir itu masyhur itu barokah surat Tabarok. Kalau yang tadi cerita dari riwayat Kabiron an Kabirin, kalau ini tertulis di tafsir Jalalain yang cerita yang akan saya ceritakan. Di wonten tiyang lu apal surat Tabarok, apal lanya, nganti mati gak lali. Eling-eling. Dadi kira apal Tabarok aja nganti pas sampai mati lali. Orang ini banyak dosanya. Misalkan kalau nggak percaya lihat di tafsir Ibnu Katsir di bab surat Tabarok. Itu min fadhaili surati Tabarok kan sumiyat hadis surah al-waqiyah al-munjiyah. Napa al-waqiyah al-munjiyah? Munjiyah yang memberi keselamatan. Al-waqiyah bisa menjaga dari siksa napa kubur. Mau karena ngir teko wong iku ape digebuki. Karena dia nakal, bulet. Walhasil terus surat Tabarok itu menjelma jadi apa ndak tahu, pokoknya mungkar nakir dimaki-maki. Mungkar nakir, kamu tahu saya siapa? Ya tahu, kamu itu anti kalamuwah, kamu itu kalamuwah. Pokoknya di situ semua mukhatabnya yang perempuan karena dari kata surat. Sehingga anti kalamuwah, kamu itu kalamuwah. Kalau kamu menyiksa dia, berarti nyiksa saya. Saya ini ada di dalamnya karena dia hafal Tabarok. Tapi jangan karena nakir, masalahnya dekne nakal aku kudu jotosi dekne. Iya tapi masalah aku ning jero nek nek jotosi kena aku, berarti kira sopan mbek kalamuwah. Buantan-buantan. Dari mungkar nakir, ya wala uhibbu isaataki. Aku yo ora seneng elek iku kalamu aku yo ora wani. Lan ora wani ora usah siksa. Mau bingung mungkar nakir piye iki? Ndelok bulete kudu disiksa tapi dekne apal Tabarok. Iku Tabarok tok lho, Kang. Terus wah, saya ngapal 114 surat ya. Quran pinten iki, Pak? 114 ya. Wes 114 sing lebih ana kulhu muawwidzatan macam-macam. Apal surat sitok Baqarah nu marem Kang 2 juz setengah. Sitok dari kulhu agak tunggale. Akhire yo wis ngene wae. Matur pangeran, piye-piye aku nyeksa wong iku ya perintahe pangeran. Aku rawani kuwe sebagai kalamu wah ya aturane pangeran. Wis saiki aku ora ndek keputusan. Mungkin nakir sing mletene kono iku iso ditalokno. Wis sak matur pangeran. Matur pangeran karena sudah di depan Tuhan, mungkin nakir rawani ngomong. Guayane ngono ora wani ngomong. Sing jare duwe godo wong dituthuk remuk sak walang-walang. Saya tuh tidak pernah bayangkan mungkin nakir yang seperti itu. Sampeyan kadung bayangno ngono insyaallah ngalami seperti itu. Kalau mboten nate ngalamno bayangno mungkin nakir seperti itu enggak. Mboten nate. Kalau bayangno teko disambut secara baik-baik. Aku lah kiai nek cerita wong karno angkur godo wong dituthuk sak walang-walang. Saya cok nangkir kok mboten nate bayangno.
ngenyak uang, mboten kula bayang. Nak sampean bayangno ngoten nggih monggo nak akan kejadiannya seperti itu. Akhirnya matur pangeran, Gusti, cah niki ora sopan. Makhluke jenengan setunggal ora sopan. Mong kula karuan kalam muka ape ditutuki. Iya mong karena kira kowe wani mbek kalam. Ngerti angin akal Gusti. Ya tapi masalahnya gawa kalami, wong iku gawa Quran. Wes pokoke bantah-bantahno terus Allah menangno surat Tabarok. Isfailah, ya suke nyafaati wong iku. Mung karena kir mire ora usah oke ora aja ngurusi wong iki ku urusanku. Disafaati. Mulane terus tren wong do ngapal surat napa Tabarok. Tapi nak wong lelape disiksa iku ape mati lali. Mulane ngapal pas sampai mati wae. Tapi niku nyata. Mulane masyhur wonten riwayat fa'in napa jenenge la subhanallah la tahurrannakum hadhil maskhif al muallaqah fa inna allaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-qur'ana. Sebagian riwayat fa inna allaha la yu'adzibu qalban fihi bi'a'un lil qur'an. Kowe kok jogeman hanya terlena karena Quran itu sudah dimushafkan, kemudian Anda tidak menghafalkan Quran. Kamu harus hafal Quran sampai ada di hati Anda, karena Allah tidak akan menyiksa hati yang di dalamnya ada Al-Quran. Ya logikanya gampang, Kang. Mukan nakir kok nyiksa wong hafal Quran si apal lho syaratnya ora pas semaan ning donya tok, nganti mati ku apal. Kan gak sopan mosok ana kalam wah disiksa. Lan iki bayangno semaan sok ben ngarepe pangeran, Kang. Ojo men ngarepe wong sekali-kali bayangno tetep apal nganti sowan pangeran. Ya minimal kalau ijazah, minimal kita tahu khatam Quran fi sholat. Kalau mau nate, mungkin sampean durung nate. Buatan semaan Kang, ya ora usah makmum. Saya itu pernah ngatam Quran fi sholat itu 2,5 bulan. Satu hari kira-kira itu 2 lembar setengah. Kalau saya lupa tak ulang lagi. Kalau saya lupa tak ulang lagi. Gak paham maknanya ya tak ulang lagi. Kalau sampean kan tidak ada urusan dengan makna, malah penak, malah cepat, malah aman, malah lancar. Giyebut saya so. Kalau mulai kalau mboten lepat itu sekitar awal Jumadil Ulam, Jumadil awal akhir Rejab ruwah poso. Pokoke kalau khatam niku poso akhir. Giling-gilingan Gusti niki kalau setor Quran mbek jenengan, mbek guru nate, mbek bapak nate niki kalau setor mbek jenengan. Enggak salah ki kula baleni sak rakaat iki kula baleni. Nggih kula jagani wae tak nggo nantang mungkar nakir wae maksudnya wae kira perkara nak sowan mungkar nakir. Nggih kula mun siap-siap mboten bayangno sing nggawa godhon lho kula dadi mun niku mboten kula bayangno. Saya yakin dia akan baik-baik saja maksudnya. Nah dene gaya tak omongi saya tidak pernah bayangkan Anda seperti itu. Berlakulah seperti itu sama orang-orang yang membayangkan Anda seperti itu. Saya ndak. Mesti ini balik malih. Jadi kalau sampean memahami Quran itu bisa. Buktine tiang kafir yang berdua itu sering Islam mergo ngrungokno wacanan Quran termasuk Sayyidina Umar bin Khattab. Masyhur Kang tenggene Mekah lho, ketika Nabi baca Quran di depan umum itu orang kafir pun mau iman. Masyhur itu ketika Nabi duka itu karena mau sholat dihalang-halangi teng Ka'bah. Nggih, terus Nabi maca Hamim tanzilum minar rahmanir rahim kitabun fusilat ayatu Qur'anan Arabiyya liqaumi ya'lamun basyira wa nadhiru itu Abu Jahal, Walid, Utbah bin Saibah, Rabi'ah semuanya mendengarkan. Wah, Muhammad itu hebat. Itu tertegun semua mendengarkan Quran ini. Bareng mulai ayat ini mereka kaget. Fa'in a'radu fakul anzartukum sa'iqatam mithla sa'iqati 'adi wa samud. Fa'in a'radu kalau mereka menolak Quran fakul anzartukum maka peringatkan Muhammad kepada mereka anzartukum sa'iqatam mithla sa'iqati 'adi wa samud. Mereka akan mengalami halilintar yang menyiksa mereka sebagaimana siksaan pada kaum Ad dan Samud. Niku Walid bin Mughirah, orang-orang Bani Quraisy. Langsung mulutnya Nabi lu ditutup ambek lesan, ditutup sebagai bentuk hormat. Unasyidu kaya Muhammad bin Rahim. Kuffa anna ya Muhammad. Mat aku elek-elek ngene iki dulurem padha-padha wong Quraisy. Macam Quran aja mbok terusno. Mergo ngerti bacaan Muhammad ini akan direaksi oleh langit dan akan menjadi sa'iqatam misla sa'iqati 'adi wasam. Mereka paham kalau ini enggak main-main. Dari ini nunjuk nak Quran itu bisa difahami.
Karena nggak mungkin Allah ngendikan nenggone wong Mekah kemudian dengan semua lafaz yang tidak bisa difaham. Paham sih kalau maksud. Nah karena kita sekarang problem kita kan kita ndak orang Arab, nggak tahu ngaji. Orang ngaji ya mau ngaji torekoh, ngaji wiridan, kan ya ora detail alim. Sing alim ya kadang ora ahli Quran, mau ahli fikih kan ruwet. Kita ini ngalami sekian problem. Bariku terus diutang di masalah macam-macam terus. Was tambah bulat mana kan terus tambah bulat terus. Bariku proposal gak cair bingung mana macam-macam lah. Dia jago bupati kalah macam-macam mas rembulat. Nah kula alhamdulillah tidak ngalami itu semua. Jadi rapati bulat kula. Jadi cara kula niki mun tengah-tengah. Kita ya yakin nak awal surat itu gak bisa dimaknai. Tapi ada kemungkinan makna kira-kira kata Ibnu Abbas seperti itu. Kayak orang mengajari huruf hijaiyah terus bilang ini huruf kamu harus menguasai A sampai Z. Misalnya kalau Indonesia bilang kan kamu kalau ingin tahu bisa baca koran atau buku harus menguasai huruf A sampai Z. Lah kira-kira orang Arab ya bilang kamu harus menguasai alif sampai ba, alif sampai mim. Karena alif, lam, mim, nun, wawu, lam, mim itu khasnya wong Arab. Lam, mim kan sudah huruf akhir. Napa lam, mim, nun, wawu, hamzah ya. Nah, makanya kata-kata tafsir Tobari beberapa lafaz yang disebut kan agak awal akhir. Misalnya Yasin pakai huruf akhir ya. Terus alif huruf napa? Awal. Terus misalnya ain punya kelebihan huruf halak. Itu ada beberapa khas-khas yang bisa diduga kira-kira seperti itu. Ya kira-kira seperti itu. Meskipun tidak ada al-ma'nal murad, makna yang dikehendaki. Yang dikehendaki ya majmu'nya tadi. Kalau kamu ingin baca koran atau baca buku, maka kamu harus menguasai A sampai Z. Maksudnya A sampai Z bukan ABC sampai Z. Ya kira-kira seperti itu. Ya maksudnya maknanya adalah ya rangkaian yang bisa disusun menjadi kalimat atau kata-kata. Paham sih kalau maksudnya? Nah jadi, cuma tafsir Jalalain karena dia tafsir ringkas, dia tidak mau resiko. Kira-kira penggemar sampean-sampean ini kiai, jadi pokoknya Allahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Ngono ae kok repot, pokoknya mulai ngarep nanti guri. Tapi sebenarnya Imam Suyuti itu hanya ketika ngarang Jalalain bilang begitu. Di kitab-kitab yang lain yang besar tidak seperti ini. Nah karena jenengan tidak punya kitab itu, ya milih yang punya saja. Bismillah iki wae kok repot apa? Kok repot ya milih sing apa alam napa? Fi muradihi fi dzalik. Dadi paham kita terus niki peringatan ke jenengan kula terus Quran itu bisa dijelaskan. Lan ngantos sak mangke niku tiang-tiang kafir sekalipun mboten saged Kang. Seperti kemarin saya melihat berita-berita di Inggris di Vatikan seperti itu. Barokah Quran bahasa Arab niku sudah luar biasa. Makanya kata pakar-pakar dunia sekarang kan banyak pakar-pakar yang pinter bahasa Inggris yang ngajar S3 di Belanda, di McGill, di Kanada. Itu sekarang tuh paling bangga kan. Quran ijek bahasa Arab paling bangga. Karena misalnya nyari manuskrip atau yang asli dari teks Injil yang bahasa Ibrani sudah kesulitan. Injil tertua ditemukan tuh 400 tahun Masehi. Padahal Yesus itu 2000 tahun yang lalu. Sementara Quran sekarang sudah 1437, masih bahasa Arab. Jadi kamalane cara nerangno Quran itu gampang. Muhammad wong Arab, kalamu wae bahasa Arab. Lah misalnya kan nerangno Yesus iku wong Ibrani, Injile bahasa Indonesia. Basa Jawa. Kok ning Papua ya basa Wangger kon golekno sing basa Ibrani ndi, pokoke ana. Lah ya ning ndi, pokoke ana. Lah lucune dicari di Ibrani saja di Israel sana. Ya wis ra ono sing ning negara bahasa Ibrani wae. Lah ya barokah je asli wae, sekedar asli bahasa Arab wae wis ketok asline, paham lho maksud. Paham ya? Apalagi sejarah dokumentasi itu mulai turun sampai sekarang dimusafkan sehingga ada bukti otentik nopo di mushaf. Mun kula saiki tak nerangno wa yuqimuna shalat. Salat ya sama. Salat itu apa? Ya salat itu ya maca Fatihah bahasa Arab Kang aja koyo wingi sing wong iki Malang tadi sing basa Jawa. Malang apa Bang? Malang.
Kalau paling tak kenang sholat bahasa Arab tak eling niku seorang wartawan ngeliput kerusuhan Gaza Palestina nih. Dia itu bisanya bahasa Inggris, dijak bahasa Arab ora iso. Sing ngomong wong Arab jurnalis Arab. Nah, kalau dia ngomong minta Inggris karena dia tidak bisa bahasa Arab. Walhasil ya sudah seperti itu. Suatu saat sholat maghrib, si wartawan tadi ngimami maghrib, ngimami ya fasih deh. Bismillahirrahmanirrahim. Ada saldo ini tradisi ini. NU mau coba kabiron rodok banter. Kabiro walhamdulillahi kasiro subhanallah ibu krotau wasilah. Terkibnya bener. Makmumnya langsung kaget. Wong iki jare muni ra iso bahasa Arab kok terkibnya bener. Terkibmu gramatikal Arabnya kok bener. Misalnya mubtada ya rofa, engko nak hal ya nasab. Wis pokoke bener kabeh. Misalnya at-tahiyatu kan rofa mergo mubtada, al-mubarakatu rofa mergo sifat, atau ibatu ya rofa mergo. Pokoke bener kabeh. Bariku diambung, kowe cek sopane ngaku ra iso bahasa Arab padahal padahal kowe salat nganggo bahasa Arab kabeh. Terkibe ora ono sing salah kan. Umpamane caci cilik anane apalan. Lah iya barokah salat iku bahasa Arab. Wong sak donya iku kembar salate kan. Ora kok wong Jawa. Artine lha iya umpama salat iku gak kembar repot kan. Sampai anak salat ning Palestina atau ning Arab jaga wong umek-umek numpak mantra kan. Oh iya disterilno mbek wong Wahabi cara salat basa Jawa. Salat kok maca mantra. Tapi barokah salat ku bahasa Arab wong Jawa sing ra paham lah ya muni alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir. Meskipun kadang salah tempat nangise, gak masalah kan. Lah kan ra roh artine, pas fabashirhu bimaghfirati wa ajrin karim nangis padha. Wong Arabe bingung fabashirhu kok nangis. Padahal maknane fabashirhu berilah berita gembira. Terus gak masalah, salah nangis juga masalah. Yang penting kan tetap napa? Bahasa Arab. Ya paling problemnya kan salah nangis wae misalnya gak pas no, posisi nangisnya itu ora pas. Mulane ora usah nangis Kang, maca Quran ning Arab ngrungokno makmum ora usah nangis. Kadang imame maca ayat tentang berita gembira, mulane tenang ae. Tiwang nangis keliru, guyu keliru wis menang ae. Soale asukut salamah, supaya menang iku selamat. Ora usah ngambil apa sikap. Apa guyu nang ayat susah, apa susah kok nang ayat bunga wis meneng ae wis.
Kalau nanti debat mbek pakar ekonomi, perkara riba mbek bek. Riba mbek bek niku ya tetep untung bek. Kalau contohnya ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta diutang Mustafa. Tiap 1 bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya terus macam-macam, pailit macam-macam. Nah sekarang saya itu kan sinau saya banyak. Ini tahadus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bek, tadi kan 100 juta. Kalau riba, tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta. Sekarang kalau saya bek secara halan, tanggo wedhus, misalnya wedhus poel itu tanggo kulak 2 juta. Tak dol 200, 2,5 juta atau wis 2 juta 200 lah misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten? 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten? 1 juta nggih. Nah, 1 juta. Pinten? 2 juta. Kalau 100 juta 2 kali 10 20 juta kan? Kalau transaksinya itu halan, cash. Tiap pasar kewan sanggep wae badi pinten? 20 juta. Sebayangno kebodhon macam-macam 50%. Iku cek 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan sak mulan ping 4 40 juta kan? Lah iya barokah bek wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Toh kita duwe dhuwit 100 juta, nak nganggo bek halal iso badi per bulan 40 juta. Bayangno kebodhon kadang katut babon macam-macam lah dagang-dagang. Wis ana kebodhone sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodhon macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora nganti selingkuh. Bayangno kebodhon tok wae wis ora usah munafik biasa wae. Iku kenake jek 40 kebodhon buak 50% wae lah. Jek 20 juta. Tak bulan pertama kedua jek goblok kebodhon. Mosok bulan kelima jek kebodhon meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta, dikembangkan lewat bek yang halan yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayangno rugi 50% wow. Lah sekarang kalau 20 juta kali 12 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Medina. Iku nak ndekne nggawa kafilah keng Cina, iku Medina iku goncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Dekne iku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini? Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu dekne dagangan unta iku mau badi cara duit Indonesia mau 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta badi mau 50.000. Saking kepingine napa? Cash. Ditakoki, "Lah jenengan tetep sugih. Kowe ro sing tak dagangno 500 unta." Berarti 50.000 ping 500. Pokoknya sementing cash dekne mau resiko duit digo wong. Biasane takobal wa minamingkum. Dadi kayak kudu roh. Lah ulama mikir mulane Allah wani nantang wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh. Aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artine bek iku luwih prospek dibanding riba. Lagi-lagi sing mikir ngene ya ulama. Mustofa ra tau mikir. Pokoknya terus darani, wah sing mangan riba ku neraka, sing mangan sing nulis sing nyatet terus ngono tok, ngomong ngono nang ngalor ngidul. Cara pakar ekonomi kan gak solusi lek mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi mlebu neraka. Kowe kudu iso mbuktekno nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak bek iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sih kalau maksud? Jangan ngancam ya, wah riba itu dosa gede. Iya macam dosa gede, tapi goblok ya dosa gede. Delok nih kitab An-Nasaih Ad-Diniyah. Wa syarru anwa'il ma'si ku al-jahlu. Elek maksiat siji ku goblok. Bariku lagi riba macam-macam. Pokoknya nomor siji ku goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok iku negara tutup, Islam tutup.
Mergo Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh ditakoki ora iso. Riba kok mbok haramno piye? Bener wong kafir, innamal bai'u misl riba. Wong bek iku mbek riba padha. Riba ya tujuane golek bathi selisih. Bek kulak 10.000 mbok dol 12.000 ya golek bathi selisih. Mulane wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u muslim bedane apa bek mbek riba? Padha-padha ngambil napa? Selisih. Lha iku umpama wong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing mari Islam runtuh. Mulane jare elek-eleke maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akal kefoto mujek maksiat. Padahal syaratnya kefoto iku taat. Lah wong goblok maksiat terus ya angel kefoto ngamben nggo maksiat ae. Paham sih kalau maksud. Yo riba yo dosa gede, tapi gede-gedene dosa. Elek-eleke maksiat niku goblok. Tapi sampean aja nyesal biasa mawon. Biasa mawon. Maksudnya biasa mawon sampean wis oleh ngrasa pinter. Piye-piye ngerti la ilaha illallah, wis ngrasa pinter wae. Ya ora nak sego iku enak, dhuwit penting ya wis pinter, ngono iku wis pinter. Nak ana geni ora mbok pangan wis pinter. Wis ngono wis pinter. Cuma kowe rong pinter sing nguntungno agamane Allah. Misale ngerti hujae nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Lah iki sing kowe ra kena nggo andalan Islam. Lah ulama iku kudu nganti ngono iku. Nanti ngerti hikmahe nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Misale ke bantah kula, tapi Gus dagang sering dibodoni. Lho nak kemungkinan dibodoni wong riba dibodoni kena. Wis utangi riba wonge mlayu wae piye jajal. Wis 100 juta mbok utangno janji 3 ibu gak jebule wonge. Lah nek soal potensi dibodoni padha ning riba ya potensi ning bek ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf, pokoke dagang paling barokah sing halan. Sing napa? Cash. Lha iso bayangno mau misale kemungkinan cash kebodhon sithik ya misale mau nggih 2 juta wedhus poel, tiap wedhus kowe mek bathi 200 itu kan mudah sekali. Sing mari ra payu-payu kan ambisi bathi 1 juta. Wong kulaan 2 juta kok ditawakno 3 juta ya mesti ae suwi payune to nggih. Tapi nak 2 juta didol 2 juta 200 kan cepet. Lah tapi nak tiap 2 juta bathi 200.000 ping modal 100 juta. Berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10. Berarti 2 juta kali 10 ya. Pinten? 2 juta kali pinten? Tiap 2 juta kan berarti 200. Nah 100 berarti 50 kan? Nah berarti kan 50 2 juta kan? Berarti pinten? 2 kali 50 nggih. 100 juta ya? Cek akeh lho. Wah, kakean dagang hitungnya kok terus. Tiap 2 juta itu berarti 200.000. Berarti kan 2 juta 200.000 kali 50. Iku piro, Mas? Pinten? 10 juta kan? 10 juta. Pasaran kewan teng mriki per piro? Per 5 hari ya? 5 hari sekali. Berarti sak wulan niku ping 6. Berarti 10 juta ping 6. Swidak. Wis kebodhon 50% wis sampean. Kebodhon macam-macam wis, kebodhon, kegendam macam-macam lah. Wis rasa ning lapangan kula niku peneliti roh kabeh kelakone wong-wong misale. Mau swidak ya per bulan ya. Kebodhon 50%, isik pinten? Jek 30. Ora sumelang barang ning gone wong halan. Lho kan ra semelang barang digowo urung bayar, wong semua transaksi cash. Oh gagah Kang, mulai ra ngarah diusir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saiki 30 juta ping 12. Telu ping 12 piro? 36 kan. Berarti piro? 360 juta. Wis kaji plus bolak-balik niku. Bayangno nak diribakno mok badhi pinten, Bu? 12 juta nggih. Yo langit mbek bumi kan 300 suwida kok banding. Nah, kowe dadi ulama nganti paham ngono iku. Dadi Allah ngaramno riba iku tanggung jawab mergo nak bek luwe prospek. Saiki wong ora ngono. Ngaji riba terus nangis. Astagfirullah zaman akhir akeh riba. Wis rusak, wis kiamat lah wis. Piye kok malah sing ngaramno riba ape mati yo. Tak omongi balana jenengan foto sasa juk mati sing urip sing alalo riba tok. Jenengan sing ngaramno kudu urip ben ono sing nglawan. Kok malah jenengan ape mati pisan.
Paham ya? Jadi barang haram itu iso dilawan mbek barang halal. Ngerja al haqqu ya wa zahaqal batil. Umpama wong sadar kabeh nglakoni bek iso mbuktekno nak bek luwes prospek tinimbang riba. Aku yakin wong ninggal riba kabeh. Angger ana ja al haqqu mesti wa zahaqal batil. Lan ulama iku kudu mikir. Wong jaman mbok sowani, mari reso mikir. Ruwet mari. Kan kula rapati seneng tamu, tapi yo hormat kok mbek tamu. Tapi tamune aja suwe-suwe. Mulane Kanjeng Nabi nak ditamoni suwe-suwe ku mok mlokah mlaku. Mergo dawuhe Quran wala musta'nisina li hadis. Yen nak sowan Nabi aja suwe-suwe lem jagungan inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fayastahi minkum. Nabi mbok jagungan suwe-suwe ku ya lara atine, tapi ape ngomong isin. Lah aku kan gak nabi, ngomong terus terang ae. Oh repot. Artinya nabi sopan kan pancen nabi. Wajib sopan, wajib bener. Kula kan gak wajib bener. Kita omongno ae. Ke ulama ini warasatul anbiya. Mulane dawuh Imam Sa'roni, aku nak ditamu loro iku bingung. Nak wong soleh mertamu ning aku tak jak jagungan asik, kuwatir ganggu dekne eling pangeran. Nak sing tamuku ora soleh, aku krungu hadayan omongan ngalor ngidul sing aku dhewe ora paham maksude piye. Ya misalnya kados kula ulama latihan buak pangkat buak donya, disowani tiyang kepengin dadi bupati, wong aku dhewe ngekang nafsu kepengin dadi bupati kok disowani wong njaluk dadi napa? Ana wong di pom loro, pangestune Gus kersane pom kula dadi papat, aku sitok ora duwe kok malah kowe kepengin papat. Ngene wae hadayan, mungkin dhewe bingung ngadepi urip kok malah di menek takoki, kula niku utang kula Gus 100 juta, kepengin saged nyaur dongan. Lho ngaku diutang 2 juta iso nyaur ora kok malah. Kiai udah diutang 2 juta wis ra iso nyaur kok dilapuri wong diutang 100 juta. Malah bayang ora iso nyaur. Awalane nek ana wong sama Nabi kok ngomong ngalor ngidul inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fayastahyi minkum. Lan nek sama Nabi sak kadare yo nek sebar yo fa idza ta'imtum fantasiru wala musta'nisina di hati. Mergo Nabi ku mikir. Lah saiki ora ana nabi ku ulama ku mikir. Kula nganti nangis lho Kang. Yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak ketung jumlahnya. Yang mulai tag Arab sampai tag Indonesia. Paling banyak tag Arab. Hanya untuk mencari bukti bahwa bek itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi tapi di kitab Khilyatul Auliya. Teng Fadhaili Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap bek ini napa? Cash. Nangis kula sujud syukur, seneng kula pol. Akhirnya kula ngaji tak terangno, wong iki lagi sadar. Lho kowe di modal 100 juta cash menangan, nak dagangan cash lho. Sing mari wong kebodhon iku barang digawa wong. Semelang kan? Pemene wong era ini ketok mesum, dada yakin ya. Apa meneh multi level malah. Ana kanan kiri woin macam-macam serba ra karuan. Serba ra karuan. Aku niku pengalaman Kang, kula peneliti roh kabeh. Wong kula wis kiai dirayu ngotene bolak-balik ono Gus. Waduh kadang piye. Kula paling jawaban, jenengan wis ngerti prospek kok ngajak kula lakoni piyambak mawon. Kula nu. Mohon sampeyan saiki yakin nah bener e pangeran wa halallahu al-bai'a wa haram. Lho umpama wong do dagang kabeh terus buktekno nak dagang luwih prospek tinimbang riba. Tutup riba mergo dianggap bisnis paling tidak prospek. Lah saiki wong Islam males bek senengane riba. Akhire riba luwih unggul timbang bek. Akhire riba diharamno do keberatan. Gara-gara secara lahir luwih napa? Prospek. Iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki. Terus jadi gerakan back cash. Ana cash ana tambahan back cash. Menangan. Wes pokoke cash menangan. Paham ya dilatih. Nggih dilatih. Wis kok sithik paling gak kita ngerti kul falillahil hujjatul baligh. Allah itu punya argumentasi yang enggak terbantahkan. Baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi. Iku mau kita kudu yakin, enul yakin nak bek iku luwih prospek tinimbang napa? Riba.